Kae ming buta pengung. Kae ming buta babrak. Mandi yo. Kae ming buta gabuk. Gede ra ono isine. 2, 1. Bertahan satu cinta, bertahan satu cinta. Jo. Kerismu iki wedok aja. Ana butuh gantengnya kaya Ono wewe ayu banget. Wah, wes salah. Mulane iki iku. Awake dhewe kudu mempersiapkan diri lahir batin. Oke. Iki musuhe salah jenenge cah kuwi. Ora muntir aku ya. Rambut terus. Nggih iku nek iki anune kudu fair lho iki. Lho fair iki aku fair-fairan kok. Aku cukup perwakilan iki. Kowe lho. Lho, keris mek siji wis dilombake. Keris sing akeh minim iki kaya aku 40. Lho kok iki 40 iki mungsuh siji wae tayar lho kon mungi. Sabar. Le. Lelu. Mojo pahit. Gua nuwi trah ngendi? Lho ming Mojo Songo. Ini Mojo Songo. Iki nyawa 17 status Jo. Weh, Kenang keris iki? Ora tak goleki pitik wingi. rumangsamu ki di zaman biyen apa nek sing ki perang bubat, perang paregreg. Perang batin. Aku perang karo bojoku kok iki. Nyepelek. Aduh ngono. Sing sabar ditepeke atine riyen. Ya ora iki kudu lek diprok. Lah iya nek Iya. dikumpulke dhisik engko terus dibiji. Engko nek wis sesuai dengan keinginan engko didokke lomba ning festival sing resmi. Ayo lek wis lek tes Ah coba ngono kaya ngopo? Boh, kowe urung ngerti ngono aku. Oh, Celana mana dipo? aja diseleh sanggon-gon. Aku ning kamar mandi wis tak tinggal kok. Keris iki ora tak gowo. Oh, piye? Mergo nek nggawa keris repot. Saiki nek dijake. Betul. Repot lho, wong ning kamar mandi kok nggawa keris. Nah, Mungkin sing menarik itu akan mendapat nilai plus. jelas. Lho nek secara fisik iki keris Om Sundeng kalah. ya aja pelekke go iki we arep ming Kiai Black. Lho tenan. Keunggulan opo? Lho akeh belar ki mek piro wae. Kiai Black. Oh, belerke padha karo peso. Ya ta, ngerajang brambang nah iki. Minggu cuthik terasi. Nyepelekke kadigdayane Iki iki. saksi sejarah. Kasih jalan. Manunggal karo rasaku. Kon mabur-mabur, kon mlayu-mlayu. Kuwi Ra percaya aja. calon juara. Loh, ngene iki wis. Aku dhewe upload. Lek ujunge kekencengan ketoke. Arep melu modele. Lah iya, kowe nek ora anu kok Amek ngene wis. Lho. Amek maton-matonan wis. aku kerja di ngene ora oleh. Kowe melu megeng napas. Nek ora melu megeng napas nek ana apa-apane aku ora tanggung. Kok ngene, Mas? Melu. Yul kial-kial. Atas watu empuk tahu, cemprong bolong buntuan. Ora iso tak sebelane iki nek. Aku njaluk gawemu. Oh. Piye? Arep piye nek? Sing ngecek kowe, ae. Ora ajar. Kok iso metu-metu Jo? Ora ajar. Kok iso metu-metu Jo? Ora ngajar. Kok iso metu-metu Jo? Aduh seret iki. Anu wis tenanan e malah dibacarke.
Wah, kowe blas. Ndak ono iso mabur iso. Iso mabur iki nggon aku kowe nyepelekke iki. Weh, kon piye? Kiai sing Iki maune lancar lho iki mau ki. Blek iki iso ngambang ning awang-awang. Apa? Ora percaya. Dela kaya ngapa katik kaya. Watek ambekan. Nek wis ngambek ambekan. Lho. Oh. Api iso mabur. Oh, iso obah to? Oh. Weh, Apa nggon kuwi ya iso. Iku kerja sih, Bang. Heeh. ngono ya. Tinggalane sibah lho. Oh, anteng. Wah, kelok ya. Wah. Iki ketipong kok. Ketipong. Duit anu. Api. Ana kerja joget. Oh, ramen kuwi. Mbok drum coba ono. Oh, iki nek ora musik obah dhewe. Apa? Apa iki? Elok, wah. Ngandani wingi tak jak ning alun-alun iki malah demen. Ah, kelas tak jadolan. Aman padha kon motor. Saya rapi ya. Ah, mau disopake ya. Biasane iki tak cantelke ngono kok lali tak gowo iki. Biasane iki tak slempetke ngene iki mau iki. Nah, ngene iki. Nah, ngene. Terus tak gawa sak gagange kuwi mau. Mbok iki ning aja nyepelek iki. Jerone wis tak iseni. Wah, Wah, tak wis leku kutuk entek menyan 3 kilo. ana isine kuwi. Weh, mbok isine apa? Iki Iki masamu. Ana isine. tak iseni. Keris. Ana isine. Kekuatane iki dumulune iki. Nyai lor, nyai kidul, nyai wetan, nyai kulon. Nyai tengah, nyai dhuwur, nyai ngisor. Nyai. Aduh nyai. Aku njaluk kekuatan. Metu. Metu. Ora krungu iki jo paling jo. Ah, tak ada bedek kowe ya. Oh, lah sing disani niku sing niki. Oh, keliru. Sing disani iki saya nang isine. Wah, kowe iki ya ora omong. Lah kleru kok. Lagi. Ah, mulu. Lagi gur 75. Iki lho 120 iki. Weh, bukan rahasia. Metu. Tak jaluk gawemu. Nyai. Metu. Ayo metu. Metu. Metu, Mbah. Metu. Mbah. Metu. Ora metu-metu jo. Biasane nek metu Kerumunan. biasane iki ning kiwa tengah. Ora langsung metu ning ngarepe. Us. Wah, weh. Nyepelekke. Kowe nggonmu mau lek ndang piye? Nyai. Nyai jantung. Kiai metu. Nggonku kiai talkeh. Nguntane akeh. Delokno, kuwi ku depi pirang-pirang entek. Metu. Hei, metu. Mau liwat ndi ya? Metu. Kok gede banget Kok gede kono? Ah iki pakanane menyan 3 kilo. Wah, iki wingi tak pakani mah diet ya, Dek. Yo, itu kekuatan itu. Ayo, wani nyai. Musuhmu kae. Kae ming buta pengung. Kae ming buta babrak. Wani yo. Kae ming buta gabuk. Tiga, Gede ra ono isine. 2, 1. Bertahan satu cinta, bertahan satu cinta. Ja. Kerismu iki wedok aja. Karena butuh gantengnya kayak gini. Ono wewe ayu banget. Wah. Wes salah